Srit. Aku ki lagi golek kancaku Mas digameli. Yo gas Mas. Piro kancaku ora Mas Inggar? Iki sapa iki jerone? Dokter. Ini namanya siapa? Aku. Heeh. Aku. Mas Imut. Baca. Tak ono kita aku iki. Ini tak andani. Kanca dhewe Mo. Mas. Tak andani. Kontrakku nyanyi. Aku golek kancaku arep tekon. Piye? Kancaku ora. Kancamu weruh ora? Kancaku. Weruh kancamu ora apa kancamu weruh ora? Pak dokter. Nggih. Iya, teman saya enggak. Oh ya oke. Temennya ciri-cirinya seperti apa Mas? Rupane ireng. Kedop. Aku iya jajan. Terus. Nek diceluk ki biasane lek nyeluk jenenge Jer ngono. Magic chair. Kok maji Jer? Aku jer. Bejer. Oh, bejir. Kok bejir? Astagfirullahaladzim. Cek tak seluwe sih kayak biasane langsung Yes. didul. Jer. Kowe nanti Jer? Ngendangi. Oh ngenteni musike jajal lek digameli nak njuk metu kok. Utuk bang rambutan. Ora motok rebutan. Utuk bang rambutan. Ora motok rebutan. Ing tak pacaran atau miring. Betawi dalam main buka topi. Dhuwur kereta sare sepur. Niki napa niki? Oh iki Astar Ramayana iki lagi. Oh. Pura Kusuma Ramayana. Ojo nanti baik Ramayana ya engko ya Jer. siat. Ndak ada kesel. Ora prai ora iki minggu-minggu iki. Foto Jer. Oi, Pol PP. tak ambegan sih kek. Siapa tau jenengmu? Tul. Sekalingan. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken Tul sapa jenenge iki jadilane? Iki saka Jadilan Pura Kusuma. Wih, Jer. Nek ana wong wedok sing nglarani piye, Jer? Ah kuwi. Kata-katane pripun? Kata-katane piye? Duh. Jan dasare wong wedok oke nglarani, Mas. Wih. Sebabnya piye to, Jer? Langsung rame to sing nglarani. Wah, Nek ra nglarani mesti ra protes, nggih ta Pak Dokter? Nggih, Mas. Aduh. Iki anu lho, salebgram lho iki. Wes. nek jarene Mas Bejer kuwi, wong wedok iki nek nesu karo wong lanang kuwi omongane atos to. Heeh. Wong wedok iki pancen atos. Atos. Neng. Sing atos meng ngomongane liyane empuk kabeh. Lah nek wong lanang, Leres mboten Ibu-ibu? Jer,
Nek wong lanang sing atos napa nih? Nek wong wedok senenge karo wong lanang mergone kabeh atos, Mas. Nah, coba ditanya coba, bener enggak? Atos dompete nek kandel seneng mboten ibu-ibu? Oh. Nek atos ora iso digunakake yo. Oh. Hah? Nek atos Ra iso digunakake. napa nih? Dompete Dompete. Kebak yo dadi atos, iso digunakake nggo blonjo barang. Ku tahu pikiranmu ya. Pokoke lek kowe enggak langsung. Monggo. Oke. Kayak diwar ngopo iki? Tul. Heeh. Iki rasah kesuwen. Heeh. Mripatku nang jero topeng serak bruwet. Ruwet. Heeh. Iki ra ketok apa-apa iki. Dadi nek ana sing nyawer iki ra iso njukuk dhuwit aku. Oh iya. Heeh ta. Yo, Saiki ya. disiagake, Tul. Cok. Yogyaniro Suarane pentul jan apik. kang para prajurit lamun bisa sira anulada doe nguni caritane iki mek diteruske karo Pak Dokter wae le nembang iki aku arep joget soalé Andelira sang Prabu Sasra Bawu ing Mahespati aran Pate Suwanda Gunakaya aran ingkang den antepi nuwuni traho tomo ilmu iku kalakone kanthi laku lekas sing lawas kekasikas yanto sani Satyo Putyo Pangkasi Tur Anggoro Protaruno Anggodiya sanes karo mangka sanggung ing tumati marsudi ing kawruh lan akeh gunane pisane sembut ati ono Protaruno Anggodiya sanes karo mangka sanggung ing tumati marsudi ing kawruh lan akeh gunane pisane sembut ati ono Ajajah desa milan kori kala mangsani pariwisata lo indahi alam nuswantara kanggo sadiluhung alasan gunung-gunung Anjajah desa milang kori kala mangsane pariwisata praendahing alam nuswantara ingkang adiluhung alas lan gunung-gunung. Yo. Yo.
ya ya. Ya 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 ya. Yuk, Pura Jan. Kusuma. Jadilane Wiraga Wirama Wirasa tenan iki. Dani. Senyum dan senyum. Saben dina mung ngalamun jroning sapi samu hamung tansah kadolo wewayanganmu doni mas ayo anak Linali tak bisa Beno. balik sayang Ya. Oh, ruksit hati laliwane wong manis amung kumantir ikat netro sing sayo sing rukun. apa tega sira nimas citra ing janji kisah katresnan jati lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanku monggo kang katresnanku bebasane tak bisa tinuku jodoh lan setiamu korbanake jiwa lan rogoku Pur. Kusuma. Ora Kusuma. Ya ha os. Ayo. Ayo iya iya. Eh. sepedito mung ngalamun jroning Ketal, Os. Os. Sugeng rawuh Pak Kuncung. Linaletan bisa lali Oh. saya anggrek rucit hati Ayo. lalewane manis sambung gumantil ing padha ing netra
nggoni mas katresnanku bebasane yang bisa tinoko tunduk lan prasetyamu tak korbanake jiwa lan ragaku Purakusuma iya os Heyo heyo. Iki rendeng apa ketika Ya, iyo. Iki rendeng apa ketika Kodong jarak kok ngombo-ngombo Ngaturi sugeng para pamirsa Monggo pinara ingkang sekitsa ireng-ireng montore kanjeng ireng-ireng montore kanjeng gonono mrene supirane yen ta seneng aja mung mandang golek ana ngendi omahe yo Purakusuma yo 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 oh oh Jos. sia la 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 ora dondol ora ora dondol ora ora dondol ora ora dondol ora yo iya yo latihan mangkat melana pol PP pol PP sia la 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 he ah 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 he sia la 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 oh takjilan niki takjilan nggih matur nuwun nggih takjilan ini Ya. mau takjilan Ya Allah usih kai jadilan ala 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 usih Purakusuma sia la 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 mundur mundur Purakusuma binarong suarane wis kumpul gamelane jadilane Purakusuma sing joget para muda ikat saya ira sing jadil ganteng-ganteng sora ore sampure dikipatake saya gayeng saya rame yo ha yo ha jadilane Purakusuma jingi Purakusuma Itik di tamarna ya Itik
cantik hitam warnanya, pohon randu bergoyang-goyang. Gadis cantik siapa namanya, hatiku rindu berbayang-bayang. Ijo-ijo jati udui. Ya yo, Ijo jati udui. Wong sing abang ora kurang-kurang. Duwe bojo kok dirusui. Lawang sing pucat sing pirang-pirang. dul kidul, dul, hayau, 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 hayau. Karep dhewe nakal, jenenge dondol. Tuona Dul kidul, dul, hayau, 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 hayau. Yo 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 yo. Arep kedek tak dukunke. tak dukunke. Supaya gelem. Supaya gelem. Arep tak dukunke. Arep tak dukunke. Huse, hore, Hore, hause, hore. hore. Ireng-ireng. Ireng. Motore kanjeng. Motore kanjeng. Kawang brene. Brene. Tak supirane. Supirane. Kadung seneng. Seneng. Ojo mung mandeng. Mandeng. Golek ono. Ngendi omahe. Huse, hore, tak huse, hore. Hore. Lure. Lure. Ulane sawa. Sawa. Dase cilik. Cilik. Buntute dawa. Ora dawa. Kadung lirik. Lirik. Sing kira-kira. Kira. Sing dilirik. Lirik. Ora kusuma. Huse, hore, huse, hore. Ijo-ijo. Ijo-ijo. Ojo diundui. Diundui. Wong sing abang. Abang. Ora kurang-kurang. Kurang. Duwe bojo. Bojo. Ayo dirusui. Rusuh ono. Wong sing bujang. Ora kurang-kurang. Huse, hore, tak huse, hore. Ora kusuma. Ganong. Ya ganonge yo. Ido. Sinten iki? Ido mawur. Idung kepala idung. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Sampun. Ini mau ngapain, Mas? Kamu ngapa, Jo? Oh iya. Dewe Yo. ta? Dewe? Oh Yo, iya. mau kanca-kanca? Oh iya, Ding. Hup. Cerit. Hup, os, ya, bung. Hup. Pen. Ayo dol. Ayo, Bem. Ya, heeh. Ya, heeh. Ya, heeh. Yo. Hos, o.
hae he ha hae lo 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 he a he os ya hung he ya hung. Yo, mau ngapain lagi yo? Ayo Cok, ayo Cok. Eh. Yo. Ya, keplaipun. Yo. Ah, nemeng ngono kuwi aku yo. Ora iso. Ora iso. Ya, Ora iso. Doni yo. Doni, yo, Doni. Doni. Don. Ayo Don. Ayo Don. Yo. Ayo Doni, ayo. Yo. Ayo Don. Ayo Don. Street. Yo. Kayak Hey. biasanya kalau Don. Jan. Ayo ndak penonton kecewa. Oh, Pribadi, tunjukkan pesonamu. Doni, Setuju, mboten? Doni. Ayo Don. Doni. Iso. Yo. Ayo cepetil. Iya. Sinomane wedange tok kayak Ayo Don, iki diteni penonton nih lho. Iki ditunggu iki lho. Di Pon, sana wae interaksi coba. ya wis. Sesuk nek ditanggap. Monggo kanca-kanca. Ora apa-apa. Jadilan. Sana yo. Yo. Redoni yo. Duh, Doni dijak. Apa beno yo? OTP. Lah. Yo. Hung, he ya, he ha. Ha he ha, he ha. Ha he ya. Hung, yo. Os. Yo, alon calon. Iya. Apotek. Kado obat. Vertigo. Sotek Dok. Apotek mawon. PKU. Apotek niku lho celak. Budrek, sakit kepala. Dunget duduk. Budrek. Katung. Bayar parkir, wis. Kerja yar. Yo, Mas Gayar yo coba yo. Yo. Wis. Oke. Ayo, Cok. Ya. Wis. Yo. Iya. Indung kepala lindung, hujan diudik di sini mendung. Anak siapa pakai kerudung, mata melirik hati kesandung. Dan kure ulane sowo, ngecelek buntute dawa. Kok ya neng lirik sing kira-kira, sing dilirik bojone tangga. Oke, Wis rampung. wis. Piye? Iki termasuk betah isin. Heeh. Oh, Pendika, monggo Mas Pendika. Ora. Indung Loh, sebenarnya apa? kepala Nyanyi toh? lindung, hujan diudik di sini mendung. barang toh. Anak Ya, siap. Doni. Monggo Doni. Pisan. 3, 2, 1 Pura Kusuma. Yo. Yo. Ayo.
Daranan. Yo. Sing numpak dorobei, sing ngiring para abdi, cek nong, Cek nong. nong, sing gesek, lurut ketepuk, ketepuk, prok ketepuk, Ceder. Oh. Yo. Ayo. Yo. Ayo. Jaranan. Ayo. Jaranan. Jarane jaran kaji. Jaran kaji. Sing nunggang dorobei, sing ngiring para abdi. Jrek ketepuk kritik, prok ketepuk Yo. yo Lo. Yes. Oh. Iya. Beno. Iya. Alonco Iya. Tony. saya yuk Anang. Ayo Ki. Iya. Alon. Haya. Yo. No. Waduh. Seruduk. Nah.